saya ana ing pargian awan iki. Dikeki dalan sih. Wonten wingi wau ki pamrutane Kang Gayeng Pak Ci. Apa kuwi? Ngantuk Pak Ci. Apa? Wau pokoke sing penting Gayeng. Sing penting Gayeng kok dikeki dangdut. Dikeki dangdut, dikeki congdut. Panyuwune para mudha-mudi karang taruna siji buka siji kudu diatur. Amat. Wong lemingke kutha Solo. Menika putra temanten banjur lungar busuk. Sesuk nanti aku dikei catetane ngono lho, ben ngerti acarane. Mosok kon wawancara dikei catetan ora apa-apa bingung aku. Semoga kanthi Ibu Sanggarias kanthi nganti putra temanten saripit mugi-mugi anggepipun lungar busana tansah enggal paripurna. Nggih monggo. Lanjut. Oh iya. Hari